Wondo. Dadi wayang apik utawa ora gumantung pandane piye. Nah kuwi. Ya kuwi sing jenenge Mbak Wanda Mara. Nah niku. Wanda niku tegese apa ndak? Wanda ya apa? Wanda niku anu Pak. Pajah. Pajah. Nggih. Mara. Amara to Pak. Kok marah? Oh, pemberiti Amara. Nggih. Oh, ora ngerti lah. Ayo. Wajah Amara, aki tidak, Mara ki cantik, ora cantik malah. Amara niku asmara Pak. Jadi wajah yang penuh asmara. Iya, oh, pripun barir? Barir ngopo kita? Kali ape tenan wajah yang penuh asmara. Ayo, pada karo Bu Tutik kaya wajah yang penuh dengan letong. Kuwi tak keprok lho kuwi melu Madangkaran wis lawas dhewe lho ora. Ora aja ngenyek letong lho, aja kleru lho, aja kleru. Letong itu adalah pupuk organik ya. Nah, pupuk organik, tandurane para kaum tani kene iki ora enak pupuk organik, ora bakal iso dadi tanduran sing ijo royo-royo. Oleh karena itu, tepuk tangan untuk letong. Ayo, bagus.